piye konsepe kok kaya ngono kuwi atik penek-menek kaya ngono ki? Pek timbul. Tek penekan kaya ngene iki piye iki kasar piye iki konsepe iki? Hanya bakul. Itu apa? Bakul. Lah entuk dhuwit gitu ku apa? Masih sedih, Mbak. Itu apa iki? Bakul, masih sedih, Mbak. Lah entuk dhuwit gitu ku apa? Masih sedih, Mbak. Emang ngenteni aku to? Nah, kok bakul, saya takut tak bakul sih. Wayahe bakul to iki. Heeh. Ya mudun no. Diorderne miye? Oh, Diorderne mi apa kon kokne Rizky? duh. Saya sampai nanti. Apa kon kokne Rizky? Kok tak bakul sih? Arepnya apa ki? Bakul. Lek bakul lek endi? Yang bakul ikan nanti. Lek laris duitnya ngitu apa tuh? Ya, saya sedih, Bang. Empo wenek-wenek anu karo ngenteni to? Ah, mau nak piket muka-muka. Munggah pickup. Ah, Apik ya pickup e. apa? Suwira numpak. Ah, Kok ngendi anang emang ya? karena nyantok. Ngendi anto. Nang omah kok.